Mas. Iya, yes. Luar biasa. Ya sesuai persepakatan ini aku kalah. Ya ini anak buahku tak jadi kabeh menok latihan. Bisa terapi. Terate ora kagetan, wong esa terate ora kumunan, wong esa terate ora wedinan, sing diutamake kuwi seduluran, sing diutamake kuwi seduluran. Wong esa terate ora gampang, mulai aku kui seleksi alat. Wong esa terate kui pilihan, sisa berlantas pasti bertahan, sisa berlantas pasti bertahan. Aku ora menang pangkat lan derajat. Sawangku sepan senyummu mergoyo muji nemu sotong latimu. Ojo lali karo asal usulmu, kena no pesane mas pelatihmu. Selalu nantang no organisasi, sadarate ora gumunan, wong sadarate ora wedinan, sing diutamake kuwi seduluran, sing diutamake kuwi seduluran. Aku ora mandang pangkat lan derajatmu, sing pasawang kuwi sawang kuwi sopan santunmu, mergo ilmu tinemu soko aku. Ojo lali marang pasang usulmu, ilingo nawasane mas pelatihmu. Ojo lali ngembang no organisasi, ojo lali ngembang no organisasi. Oh, no.